Endi? Manggung biyen. Edan timbali ratu kok semoyo. Bagong. Bagong, non. Rene. Pripun? Kowe iki kok edan to? Lah sebabe sing ngakon Setyaki ngajar Kurawa sapa? Mboten nonton. Aja edan. Kowe iki ngapa ta kowe iki? Kosike santai wae. Iki kok tronjonge tekan kono. Ndak usah kuwatir. Kok muni mboten nonton? Awal kata-kata kudu ngono. Santai lho. Lah kok dadi Setyaki omong nek kowe sing ngakon. Nah, niku sejarahe ngeten kula critani. Ampun suriyen kula diajar Kartomarma. Iya. Candak Kartomarma duncalke le Kartomarma. Dislametke Ndara Setyaki. Ndara Setyaki nyelametke kula. Kula kontal kudune tiba teng aspal napa teng watu pecah sirah kula. Kali Ndara Setyaki disaut cek diduk alon-alon. Terus suwuk gamelane terus kula rangkulan karo Setyaki. Matur nuwun nggih Den, padha-padha ngoten. Kok sampean sayang kali kula? Aku ra ketang sithik tau tati tok udang tok omong kok, Gong. Berarti sampean tresno kali kula, tresno. Nek kula lara, aku melu lara. Nek kula mati, aku layat. Ngoten niku. Sing muni ngono niki Ndara Setyaki. Nek kula dijotosi wong sampean weruh niku kira-kira ati sampean pripun? Aku ra mentolo. Padahal kula dijotosi Kartomarma. Lenggah. Bagong tak aturi. Apa jeneng kuwi? Ngaso. Kula tak ajari. Ngoten niku. Sejarahe. Lah tegese Setyaki Mboten dawuh. kowe ora dikon Bagong. Kok mbok tanggung jawab. Iki kok tekan kono, santai wae to. Lagi tak rembug. Saniki kula tak takon karo sampean. Iya. Nek Setyaki duwe rasa welas kali kula kleru. Lho, ora wong Setyaki kuwi tau tate tok udang, tau tate tok mong ora ketemu sedilo. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngeman kali nyawa kula kleru. Ora. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngewangi kula mongko kula dijotosi wong. Ya kuwi Kartomarma. Napa Setyaki kleru? Ora. Lah ya wis. Ora kleru kabeh kok sampean niku. Kuwi ra dalah edan iki, ora edan iki asli. Matur nuwun Bagong. Padha-padha. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Sukmana mati luwe. Ana sasmintan ingsun jagat wasisaning Bathara. Kakang Pati Udawa. Ora liwat prayogakna nggonira Kakang Pati Udawa sowan ngabdi antara ning ngarsaning ingsun. Lan tatanan para wadyabala Punggawa lan Nayaka. Aja ana ingkang padha saur manuk. Jeneng ingsun diambabarake wigati ning pasewakan Kakang Pati Udawa. Lho diweji. Sesembahan kula, pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan. Gusti kula ingkang sinuwun. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna menapa ing paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Namung drilan sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi pun Patih Udawa. Kunjuk kersa maduka Gusti kula sanata ing Dwarawati. Kakang Pati Udawa ingsun tampa tiba sepadha-padha. Ana liwat prayogakna nggonira ngadhep ngarsaning ingsun. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang abdi pun Patih Udawa diweji sembahan kula. Nun mangke Bapa Penemban sarawuhipun Bapa Penemban Durna wonten negaring Dwarawati ingkang putra pun Kresna ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap pada paduka Bapa Penembaning Sukalima Bapa Penemban Durna jimat sembahan kula Bapa Penemban Durna ing Sukalima. Gondok bleguduk suwaru gembel sumerante hawela kula nuwun inggih nggih akarya bombong raos sing manahipun ingkang Bapa ing Sukalima dupi kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Dwarawati asung pasganipun paduka anak Prabu sampun kula tampi akarya birawaning manah mboten nangkung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapa ing Sukalima kunjuk kersa paduka anak Prabu ing Dwaraka nggih anak Prabu Sri Bathara Kresna. Kula cadhong tangan kula kekalih kula kalongaken wening lungaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan
Mboten langkung kasekicakno anggen jengan di lenggah bapa menemban durna. Oh inggih inggih. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Saka Lima. Wonten ing Gatra negari Ndrawati dinten sak mangke menika nggih. Koko Prabu. Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu, kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten Projeng Ndrawati. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Ubathara Wayatra jagat. Ya, Kresna. Slamet sawanipun Kakang Niring Sambikala. Ana ing negari Ndrawati tansah pinayunganing kawidadan. Mung keparengipun Kakang ngaturake salam taklimipun Kakang. Kunjuk ngersane Yai Prabu ing Ndrawati, Yai Prabu Sri Bathara Kresna. Koko Prabu, kula cancang pucaking weni dumawing wijang urma keting Werdaya. Saestu andadosaken cahya nur cahya daging raka Kanjiwanan mboten langkung kasekicakno anggen jengan di lenggah wonten ing Projeng Ndrawati. Yai Prabu Ndrawati kaya wis ora kurang kepenak. Praptanipun Kakang ing Projeng Dwaraka dina samengko iki, Yai Prabu Kresna. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Saestu andadosaken gugum gapan raos sing manahipun ingkang raying Ndrawati. Krana rawuh paduka bapa menemban dana tuwin Koko Prabu ing Mandura ingkang sengkan-sengkan datang pepepoyan. Malah tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ingkang raying Ndrawati. Koko Prabu dene tedhak paduka sareng kalawan bapa menemban dana menapa wonten sambung rapetipun menapa menika rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu namung anyarengi rawuhing bapa menemban dana. Koko Prabu, Yai, wonten timbalan wale-wale menapa yen to praptanipun Kakang ana ing Projeng Ndrawati iki sayekti ora kok ambarengi marang rawuhing Begawan Durna kuwi ora, nanging pancen sowanipun Kakang ana ing Projeng Ndrawati bebarengan kalawan bapa menemban durna budal saka negara Ngastina. Oh, menawi ngaten bidhal saking negari Ngastina. Ya, pancen mengkono. Lajeng wigatosipun menapa Koko Prabu Kresna? Babagan perkara wigati dimen bapa menemban durna ingkang ngunjukaken ngersaning Yai Prabu Ndrawati. Sababun Kakang minangka dadi saksi tama bakal pangandikaning Yai Prabu ingkang tinampa kalawan pun Kakang. Lan pun Kakang wis nyara widekake sarta wis prasaja lamun bapa menemban durna bakal munjuk atur ngersane Yai Prabu Kresna wiwit purwa madolan wusanane. Dene pun Kakang mung kari nekseni marang pangandikaning bapa menembaning Saka Lima. Mula Yai dina samengko bakal ana atur saka bapa menemban durna ing kunjung ngersane Yai Prabu Ndrawati. Koko Prabu sanget andadosaken gugup raos sing manah kumacel raos sing batosipun ingkang rayipun Ndrawati enggal kula ngawuningani menapa to sababipun dene paduka paring dawuh ing mekaten bapa menemban tumunten kula aturi mbabarana ingkang sejati menggah menapa to wigatosipun dene paduka bapa menemban rawuh sarengan kadang kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa. Lole kentos waluh kimpul manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Lho nggih kan menawi sampun dipun paringaken munjat rasa paduka anak Prabu Ndrawati namung semanten badhe nyuwun di palilah paduka anak Prabu kepareng paduka bapa arep dimingset anggen kula badhe sowan ngabyanto ngersa paduka sampun ngantos duna dungkap anggen paduka badhe nampi dhateng aturipun ing bapa ing Saka Lima. Kula sumanggaken bapa menemban durna Purbawastra wonten asta paduka bapa menemban durna ing Saka Lima. Oh nggih matur nuwun nggih matur sembah nuwun tanpa pepindhan nggih. Estunipun sowanipun ing bapa ing Saka Lima kekantetan kelawan anak Prabu Baladewa menika boten saking pikajenganipun ing bapa piyambak namung dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Lho dipun utus dening Yai Prabu Ngastina. Inggih kasinggihan mekaten lan mugi andhatosna ing kawuningan bilih sampun kondhang kabyara jagat menika persasat keberbeken dhateng ngumandhangipun negari Ndrawati menika mboten saged kejawi namung ujaring kathah sami nyebataken bilih negari Ndrawati menika wonten satunggiling sekar ing nedeng ambabar Ganda Arum saengga kathah para raja nerpati para satriya para brahmana lan para kawula medhaipun wong loro saudon telu sauripan ingkang kepengin sanget amethik sekar menika kala wau. Bapa menemban ingkang dipun kersakaken menika kados pundi ingkang kula sebat sekar menika kala wau mboten saged kejawi namung paduka menika anggadhahi putra putri wujudipun wanita utawi wanodya ingkang sampun dungkap dewasa. Nuwun sewu. Miturut mbak ingkang kathah sami nyebataken bilih Nalendra Ndrawati dinten sak mangke menika kagungan putra
inggih menika ingkang wewangi Dewi Wrantawati. Kula nuwun pangapunten. Kabar ing mekaten menika kala wau menapa kepara saestu menapa namung kandhek wonten ing pekabaran nggih. Jagat wasisaning Bathara. Bapa Wrenggan, apan kepara saestu bilih kula kagungan atmaja ingkang nami mongko nyatanipun leres pangandika paduka. Titikel nggan sak mangke sampun ngancik dewasa. Kathah para raja Nerpati sami kepengin ngayunaken atmaja kula winengku garwa. Oh, nek ngaten cocok. Cocok kaliyan menapa ing dipun aturaken wayah kula inggih menika Lesmana Mandra Kumara. Salat. Sampun wonten setunggal Candra menika, Lesmana menika gandrung-gandrung kapirang. Lesmana menika kayungyon tuwin kapandhuk beda ring katresnan. Sareng dipun dangu dening anak Prabu Duryudana, mboten wonten atur saking putu kula Lesmana Mandra Kumara kejawi piyambakipun menika kapilut turideng asmara. Kapandhuk curigeng asmara inggih menika kapilut katresnan kanpun ingkang putra Dewi Wrantawati. Nah, tumunten anak Prabu Duryudana menika utusan dhateng Bapa ing Sukalima supados sowan wonten negari Ndrawati ingkang wigati angebun-bun enjang jejawah sonten. Kula minangka dados wakilipun anak Prabu Duryudana anglamar nedya mboyong dhateng putra-putri paduka inggih menika pun Dewi Wrantawati badhe kadhaopaken kanpun Lesmana Mandra Kumara. Menika nggih menggah wigatosipun dening Bapa Sukalima sowan sarengan kan anak Prabu Baladewa. Kresna wonten maring adhawu. Kejaba Bapa Pramandurna ingkang pinasran bab kelakon lan orane Wrantawati binaya marang negara Ngastina. Iki pun kakang uga pinasran Purbawasesa kelawan Nyai Prabu Ngastina. Supaya gawe srana Wrantawati lakon kadhaupake kelawan Lesmana Mandra Kumara. Sabab pitunganing Nyai Prabu Ngastina pun kakang kuwi kadange Wreda Nyai Prabu Kresna. Mula yen pun kakang menika dadi saksi tama bakal aturing Bapa Pramandurna ingkang kunjuk Nyai Prabu Ndrawati iki mengko siadi ora bakal kabotan maring akeh Majamu Wrantawati bakal didhawuh kelawan Lesmana Mandra Kumara. Kresna kula wonten maring adhawu ngelingono Yai. Lesmana kuwi nadan anak ratu nanging duweni nasib sebel sial. Lesmana kuwi nadan duweni utawa duweni kabejan minangka dadi anake Nalindra nanging Lesmana kuwi kedunungan sebel sial. Buktine pendak-pendak ngayunake suwijining putri tansah gagar wigar, pendak-pendak ngayunake wanita ora kelakon. Mula sagedhakan iki tak suwun kanthi banget Kyai Prabu Kresna nglelakna putramu Wrantawati bakal binaya marang negara Ngastina ingkang wigati kadhaupake lan Lesmana Mandra Kumara. Yen to kateman kaya mengkono iki mengko kelakon Yai, Siadi bakal nambak susah penggaling Nyai Prabu Ngastina. Siadi bakal gawe tentrem lan ayem ing penggaling Nyai Prabu Ngastina. Sabab solah bawan Lesmana ingkang nandhang gandrung mau saya Nyai Prabu Duryudana dhewe. Nanging persasa kabeh para pinisepuh lan para punggawa nayaka Ngastina padha isin nyumurupi kahanan Lesmana Mandra Kumara. Ingkang persasat aduh kaya dene wis koncatan akal. Ingkang persasat kaya dene wis koncatan nalar. Solah bawane kaya wong edan. Solah bawane kaya wong bambung tulut ngulurung. Mula Kresna reksanen asmaning pun Kakang. Reksanen asmaning kadamu Wreda ing Mandura. Srana siadi maringake Majamu Wrantawati bakal tak boyong marang negara Ngastina. Sabab yen iki nganti gagal pun Kakang ora kelakon boyong Wrantawati marang negara Ngastina. Apa ora teges pun Kakang kuwi memirang lawan asmaning pun Kakang dhewe. Monggo pun Kakang wis saguh bakal ndhawuhake Lesmana Mandra Kumara antuk putramu Wrantawati. Ah monggo nggih pratri menggalih. Mesakaken ingkang raka anak Prabu Baladewa lho nggih. Anak Prabu Baladewa sampun prasapa ngesanipun anak Prabu Duryudana bilih sarana priyambakipun panjenenganipun nderek rawuh wonten negari Ndrawati mriki saged dipun temtokaken Wrantawati tertentu badhe kaboyong dening ingkang Bapa ing Sukalima lawan ingkang Raka ing Mandura. Mari paduka anak Prabu menika ngersakaken lintu-lintu menapa? Mas Picis Raja Brana Peni Raja Peni Guru Bakal Guru Dadi. Menika badhe kula aturaken. Kula aturi paring dawuh menawa paduka anak Prabu nyuwun lintu negari, monggo kula aturi paring dawuh. Negari pundi kedadipun bedah. Mangke para sata kula sagam bedah negari menika kapisusun kan paduka anak Prabu Indrawati sarana lintu atmaja paduka inggih menika pun Dewi Wrantawati. Oh, monggo to, Nger.
mesaken dhateng Bapak ing Sukalima. Mesaken dhateng Lesmana Mandrakumara. Lesmana menika badhe pikantuk pergiwa kawon kaliyan Werkut anu sapa Gatotkaca. Lesmana menika badhe pikantuk pergiwati kawon kaliyan Pancawala. Lesmana menika nuwun sewu. Badhe gayuh bakul angkringan ora krakon. Menapa mboten nami sebel sial Lesmana menika? Monggo nyatanipun samangke menika sampun mboten kados dene lare ingkang akalipun genep. Pendak dinten turut melurung tetembangan kados dene tiyang ingkang sampun ical akal warasipun. Kula aturi paring dawuh monggo. Menawi kados paduka anak Prabu menika mboten maringaken Prantawati dhateng Lesmana Mandrakumara menika mangke kula nyuwun sewu. Panjenengan menapa badhe mentala nyumurupi anak Prabu Duryudana ing Ngastina menika dari nandhang kesisahan ingkang langkung lebet ger. Bapa Pramban, kula wonten maring dawuh. Kula nuwun sewu. Tiyang sepuh mala kramakaken dhateng atmajanipun menika gegaranipun tumrap kula inggih menika katresnan. Mergi menapa? Tiyang nglampahi katresnan menika menawi keplok mboten tangan kalih menika mboten badhe sae kedadosanipun. Ibaratipun tiyang keplok menika kedah asta kalih ingkang kakung nggadahi raos tresna ingkang putri nggadahi raos tresna menika tumrap kula menika mangke menawi dipun palakramaken badhe manggih kulawarga ingkang sae lan boten badhe mandheg wonten ing margi Bapak Penemban. Leres-leres menika pancen keplok menika kedatangan kalih. Nek boten tangan kalih umpama tangan siji nang sirahe kancane rak menika naminipun boten keplok ning ngeplak. Inggih. Nanging nuwun sewu tumrap kula Lesmana lan Nuwun Prantawati menika sampun sami tresnanipun. Kula nuwun mapunten menapa anak kula Prantawati nate sak pejagong kaliyan Lesmana. Ah, menika dereng. Menika dereng, namun kula nuwun sewu wonten tetembungan piyai sepuh nyebataken tresna kuwi jalaran saka kulina. Lho, nggih ta? Tresna menika jalaran saka kulina. Tresna. Inggih, maksud kula tresna mboten kresna. Menawi kresna panjenengan, inggih. Tresna menika jalaran saka kulina. Inggih Bapak Penemban. Dipun menapak-menapakno menawi pendak dinten Srawung menika nuwun sewu saya suwe ketukulan rasa tresna. Menika yakin bola bokin. Inggih. Contonipun kula nggih. Kula menika lan ibunipun Satama menika wiwitanipun inggih boten tresna. Nanging nyatanipun saya dangu kula saya kerep sapa gedhokan. Tumrih ketukulan rasa tresna. Nuwun sewu lho, menika antasipun tiyang kalian satu kewan kemawon saged ketukulan rasa tresna. Menapa malih menawi tiyang kalian tiyang menika nuwun sewu kula wangeni 7 dinten kemawon. Menawi Srawung saben dinten pendak-pendak kepethuk, pendak-pendak sak pejagong, pendak-pendak omong-omongan. Oh, menika saged njajaki dhateng batosipun piyambak-piyambak. Lajeng tumuli ketukulan raos rasa tresna. Menika mangke menawi Prantawati kabaya wonten negari Ngastina menika mboten lajeng dipun dhaupaken. Ning disrawungke dhisik karo Lesmana Mandrakumara. Disrawungke supaya bendina ketemu, bendina iso omong-omongan, bendina iso sak pejagong. Menika mangke menawi dangu sangsareng dangu tumuli ketukulan rasa tresna. Lah menawi sampun sami tresnanipun lajeng dipun dhaupaken mboten kok ujug-ujug diboyong terus didhauke lho. Menika mboten sae, menika mboten sae. Inggih. Mekaten Bapak Penemban. Inggih. Mangke menawi sampun sami tresnanipun ning badhe ngijamaken inggih menika Ustaz Tugiyono. Amargi kala wau sampun paring dawuh. Lesmana menika tasih Jaka. Prantawati menika tasih Kenya. Tegesipun panjenenganipun tertentu sagah ngijamaken mergi menawi menapa ingkang sampun kagungan garwa lan ingkang sampun mengku dening priya menika mboten purun ngijamaken. Inggih Bapak Penemban. Inggih menika nggih. Monggo kula aturi paring dawuh. Mangke dipun papanaken wonten ing kasatriyan saru dados tunggal kaliyan Lesmana. Mangke lajeng pendak dinten pinanggih, lajeng ketukulan rasa tresna kaliyan Lesmana Mandrakumara. Kula ingin badhe gathukaken. Kula mangke saben dinten ugi badhe mapan wonten ing kasatriyan Saruja Pinangun. Lupute tresna karo Lesmana, ya tresna karo aku. Bapak Dura kok kados mekaten mengetikanipun. Wah, monggo sambil menyelam minum air. Ning boten kenging mekaten. Menawi ngantos ngaten menika Bapak Dura damel sakit manahipun ing wayah Lesmana Mandrakumara. Mboten kok, Ger. Menika namung
timbangane ora omong. Nggih, Bapak Penemban ngaten. Monggo nggih kula aturi paring Pun sewu. Sak menika ngaten kemawon Bapak Penemban. Nggih, kersanipun. Kula badhe nanting dhateng anak kula pun Murantawati. Jalaran ingkang nglampahi menika anak kula pun Murantawati. Leres, leres. Mboten wonten alamipun kula kok nglamar Murantawati kok sik Rabi Prabu Kresna menika mboten wonten. Inggih. Kula badhe nglamar utawi badhe nanting dhateng pun Murantawati. Menawi Murantawati menika purun kadhaupaken monggo kula aturi mboyong. Nanging menawi Murantawati anak kula menika mboten purun dipun dhaupaken lan semana, yen nyuwun pangapunten. Nuwun sewu paripaksa kula mboten saged nyaosaken anak kula pun Murantawati. Mergi kula kuwatos. Menawi anak kula menika mboten tentrem, tuwin mboten bingah anglampahi mangun bali wisma kaliyan Wresmana, menika sami ugi kemawon jejuwing dhateng raosipun tiyang sepuh lho Bapak Penemban. Kula nampi pangandhanipun Bapak Penemban Durna. Menika mboten san pangling ingkang sowan Panakawan Pandhawa. Lho la iya la iya. Malah Bagong karo Garing ting gruduk sowan ning Ndarawati iki wigati napa? Mestine sowan ana negara Ngamarta. Wong nyatane dheweke kuwi abdining para Pandhawa. Lah kok malah padha ting gruduk sowan ning Praja Ndarawati. Nanging Kresna nadyan dikaya ngapa si Adi tau tate nampa pangudanging Panakawan. Ora ketamung mung sedhela, iki uga abdi Ndarawati. Mbok menawa ana panyuwun saka Bagong lan Garing. Tumuli timbal napa wigatine? Koko Rabu kasinggihan mekaten kaskecapno ingkang langkung prayogi. Ya Kresna. Pun Kakang bakal midhangetake ngeten lho. Apa wigatine para Panakawan sowan Praja Ndarawati? Agung sawise satata padha kanthi harja sak praptamu Panakawan Bagong Nona met pasang kaliman tapik tinebena mila duni dumawahing tawang tuwang sinuwun kemareng kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabekti kula kunjuk sandhak pepodo paduka Gusti kula ingkang sinuwun Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Bagong tak tampa ora liwat pangestuku tanpa nono. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan prayoga nonggon mulungguh. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Kok ora Garing ingkang eneng ngarep antaraning kowe karo Garing kuwi tuwa Garing mestine ingkang munjuk atur luwih becik lamun ingkang sepuh. Garing niku nembe keneng penyakit gejala bisu. Lho, Garing kuwi nggih nek omong klerak-kleru, nek omong kecetat-kecetit mengke ndak malah ngleling semi niki sedalam rangka terapi supaya mari cangkeme. Mbok sik apik to, Gong. Urung-urung ae. Kowe kok sak tembung-tembung kok nglarake ati. lah gene iso guneman apik. Nggih, niki nek apik guneman mung pisan pindho, mengke nek kesuwen gagap. Lah cilaka nek nganti gagap, wah ngisen-isen ke mula kula mawon sing matur. Iya wis ora dadi ngopo. Kowe karo Garing padha wae. Sami mawon. Sami-sami abdi negara Ngamarta lan abdi penyen. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Bagong. Ngono nggih. Sapa iki? Kok kaya wong kepenyak cengele. Bagong kowe padha raja sak praptamu Bagong. Woi, Penemban Durna. Oh iya. Lho, sampean salah alamat. Lho, salah alamat piye? Kudune nek Durna metu niku jejere Ngastina. Niki Ndarawati kok sampean melu teng mriki. Oh, aja kleru penampa Bagong. Aku sowan nang Praja Ndarawati ana wigati bakal tak aturake marang anak Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, mekaten. Ya. Slamet tekamu, wilujeng lering Sambikala. Bekti kula kunjuk Penemban. Oh iya tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Garing kowe padha raja sak praptamu, pangestunipun Penemban Durna wilujeng nering Sambikala. Ngandel ora. Kesuwen mesti gagap. Tak lho kae pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripik. Dayanana.
raos sing batos kuku kula penemban. Wah, isin tenan aku. Sesuk nek aku lunga rasa melu rek. Lah melu ya ora apa-apa. Bagong Bodorarjo sapraptamu. Pangestripun sinuwun Prabu Mandura wilujeng bekti kula konjo sinuwun. Yo tak tampa pangestuku tampanono. Kula pundi nggo jimat paripe ndayan ing kasantosan. Garing Bodorarjo sapraptamu. Pangestripun sinuwun Prabu Mandura wilujeng. Nering sambi kula kepareng kula ngaturaken semut cengelmu kuwi. Sembah pangabekti kula kunjuk. Yo tak tampa. Yo ditambake arek. Nggih. Kuwi ana kawan wigati. Nek wanci gegojekan, mengko nek kowe kaya ngono kuwi omongane ndak ora cetha ditampa dening para pamirsa. Nggih ngestaken dawuh. Ampun kuatis mengki kula bakal panu cengelmu terus tamba. Bagong Bodorarjo sapraptamu. Panjenenganipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula konjo. Yo prayukakno Bagong. Nun inggih. Garing Bodorarjo wilujeng terus nyaki. Sik, sareh sik, dileti rada ado. Bekti kula kunjuk. Nah, ngono. Aja langsungan ndak gagap. Yo garing prayukakno. Nun inggih sendika. Nah, rada ado-ado ngono kok ndak gagap. Pono kawan Bagong Bodorarjo sapraptamu. Pate Udawa wilujeng Ndara Pate. Bekti kula kunjuk nggih Ndara Pate. Ya Bagong, pangestuku tampanono. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Garing slamet tekamu. Pangestripun Ndara Pati wilujeng. Suwe ora dolan ning Widara Kandhang. Wong ke wis sawetara wektu kula mboten dolan. Teng Widara Kandhang. Kaya kenal apa to? Kenapa dekelmu melacar ya? Lah ngece ta, Kang? Gareng sing nrimo atine Bagong aja sok nglarani karo kakange. Pangestunipun mboten. Dalem ana wigati apa sowan? Apa diutus dening bapakmu? Apa diutus dening Pandhawa? Apa pancen saka karepmu dhewe? Sampun dipun keparengake matur sinuwun. Iya wis tak keparengake. Matur sembah nuwun. Nek wonten lepat atur kula Diagung Pangaksami kepareng aturaken lebah Siti Sekul. Kleru kok mempeng. Apa nek biasane tebah kok lebah. Lebah ngentuk bathukmu ki kok. Ya ora nesu. Aku kan kakak wis sama. Ora sama. Sesuk tak setrikake nang ngene. Nangis meneh. Anggerane kok tebas Siti Sekul binung teling ron kelapa. Apuren tanggo bila wonten lepat kula nggih kula munjahaken ngersa Paduka Sanata Prabu Sri Bathara Kresna. Jenenganipun kula menika namung kawula alit. Jenenganipun kula menika namung piyantun ngandhap papanipun. Iya. Mila kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh kula nyuwun sumunturing Samudra Pangaksami. Dheweke iki ora petha matur kok unek-unekke kakangne. Sapa sing ngrenengi? Baladewa dunekke sapa ngrenengi? Iya Bagong ora dadi ngopo. Mula gaging matura, apa saka karepmu dhewe? Mboten. Apa diutus para Pandhawa? Mboten. Apa diutus bapakmu? Mboten. Lah terus diutus sapa? Mboten. Diutus sapa? Ngapunten kula niku ngantuk e. Ora kena ngantuk. Diampet Bagong. Mekaten inggih. Mboten diutus bapak, mboten diutus para Pandhawa, mboten diutus Ndara Janaka, mboten diutus sapa meneh? Para Pandhawa. Nanging sowan kula menika diutus dening Kang Mas kula. Lho. Kang Masku sapa? Kang Mas kula inggih menika Kakak Petruk. Kakak Petruk iki sapa? Petruk kantong bolong. Mung ditambahi kakake kok bingung. Petruk kantong bolong. Sinuwun ngaturaken duta penglawung sini. Lho, duta kongkonan penglawung Rajapati. Sapa tekaning pati? Kowe mboten, Ding? Basa sastra angel tenan. Ngaturaken gedrawasan.
Bilih sampun wonten tigang tandra menika Petruk menika sakit sinuwun. Kosike. Urung-urung iki dramane kosike aja kesusu. Petruk menika Petruk lara mekaten sinuwun. Lho, larane apa? Kula piyambak mboten mangertos. Koko Prabu. Nggih. Petruk sakit. Lho, Petruk lara kok. Nggih sinuwun. Lara apa? Lah kok dadi kowe adine, gareng kakane ora mresake karo Petruk iki piye? Goleke tombo, kowe dulurmu. Kok malah do meneng kowe iki? Wah, wis. Iki ngopo ya? Wong lagi dilapori kok wis nesu lho. Lho, aku kok ora nesu. Ning aku ki tresno karo Petruk. Petruk ki ora ketang sithik tau tanting ngundang Baladewa. Ning nganti Petruk loro, kowe ora wadul karo sapa-sapa, ora matur karo sapa-sapa. Kudune kowe matur karo Baladewa. Ora kok matur ning Dwarawati. Sik to, niki mboten perkara kula niku njaluk sumbangan nggo nambahke Petruk mboten. Ning niki niku wonten perkara sing ajeng kula aturke sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sampeyan kendel sik. Meneng sik cara. Hah? Urung-urung guys gawe tratapan. Kene iki lesungan wis diati-ati. Kene mung omong Petruk lare kok bojone diaposine dirabale koyo. Sabar, sabar. Hah? Wong urip nang alam dunya iki kudu sabar. Sabar ki ono watese. Ning tetep kudu sabar. Hah? Alon-alon kula tak matur. Yo, tak rungokke. Nggih. Petruk lara apa, Bagong? Kula mboten ngertos. Dokter niku mboten menemukan penyakitnya. Lho. Dokter ora nemokke penyakite. Mboten. Jangan semanten mun nonton dokter nggih wis ana. Ora apa-apa nggih. Kula gawa teng Pak Mantri niku Pak Mantri malah men nyedaki bakul kuwaci. Jande ora tata. Awong di teri wong lara kok blas ora diperiksa. Malah dhek ngombe obat sedina ping 3 jan wis. Ora wae. Iki tenanan mau. Serius niki. Iya, iya. Mangkelake kok senengane. Lah terus sapa sing goleki penyakite utawa lelarane Petruk? Nalika semanten kula pun matur ta niku kula prisaki teng Dopong nggih. Napa jenenge? Semprong. Semprong diobong terus ditonton nggih semprong niku jarene mboten wonten penyakite. Kula Petruk niku biasane nek kumat-kumatan niku nganu vertikal. Apa penyakit sing sirahe mubeng? Oh, vertigo kok vertikal. Vertigo niku nggih mboten Petruk ya waras. Di tes air kencingan niku ya ora ana penyakit napa-napa. Terus diperiksa diadiane niku nggih ambegane normal, jantunge nggih sehat. Apa jenenge? Paru-paru nggih apik, monggo Petruk rokoke ra bantre ra jamak-jamak tok. Kula kan ngerem ngene kampas entek. Pancen kula ngajar Petruk niku. Trombole ngrokok iki direm kampas enteke kok wis ben blong ya men. Paru-parune ya apik. Terus pengeluaran ya apik. Pokoke kabeh normal. Terus kula niku bingung lha kowe jane lara apa to, Tru? Lara kok mangane biasane sedina ping 3 kok sakniki ping 5. Lho, mangane malah akeh. Mangane malah akeh. Awake saya lemu nika kok lara. Ning pancen awake panas. Nek kula demek nggih telapak tangan niku kira-kira ya 58 derajat. Kuwi panas banget lho, Bang. Enggak. Wong kula bathuke kula nggih goreng tempe barang. Ngono kok enggak. Panas tenan bathuke kula demene panas terus kula kaireng klenthek ora Petruk nika gelem omong. Lho, Petruk gelem omong nggih. Truk, mbok omong ngono kuwi, Truk.
Gong, Reng, aku arep omong karo kowe, aku jane ora lara. Ning awakku lemes kaya ora duwe kekuatan. Mergo aku ki mung kepengin nagih janji. Sapa sing janji karo kowe terus? Omongo. Nek pancen ana manungsa sing wis tau tate janji karo kowe ora ditepati, kowe kandha tak paranane, tak dodoke korine, tak kinange gambir karo suruhe. Kuwi tembunge wong lamar. Apa? Iya. Dodoke korine ra sikate wonge. Lah. Ben bolanang mbok wedok asikat. Aja nekat. Ayo ta Reng. Mantan. Jebula Petro niku bloko. Jebule kok jebula. Ya men kok wong tembung jebule karo jebula iki padha wae kok men kanthi daerah kok. Jebule Petro niku bloko. Nek sing janji niku Prabu Kresna. Prabu Kresna tau tate janji kali Petro. Duk nalika lakon bangun jembatan iso balekke pustaka Jamus Lima Sada, esuk tak pek mantu. Ora. Kapan ya? Weh, lah iki iso tak glimpange tenan iki. Ngaku ora. Petro matur ngoten niku lho. Sinuwun kudu emot Purwadasena. Nuwun sewu lho sinuwun. Sabda Brahmana Raja. Pangandikaning Narendra, pangandikaning pendhita menika kaya Wikresna tumameng drancang seta tantena lumebek malih. Nek sampeyan dadi ratu mencra-mencre, esuk tempe, sore dele padha wae. Ngoten? Sampeyan bakal ora dipercaya dening para kawula. Sampeyan ora bakal dipercaya dening para nayaka. Sampeyan dadi ratu cecel kanarendrane. Ayo. Aku ora. Kusik Bagong tak iling-ilinge. Waduh, suwi iki. Wis yamene. Dar limbukan jam piro iki? Dadak mikir bareng. Kusik-kusik. Apa jaman nalika ana lakon Prabu Bumi Loka kae? Nah, jaman ana lakon Prabu Bumi Atras. Bumi Loka karo Dewi Mustaka. Sapa Reng? Ah ora ngerti kok. Sapa? Mau nek ora ngerti ora usah melu. Wis mripate kira bodho. Kira ya men. Janji harus ditepati. Ngibarate men salamano askaripano. Kuwi apa? Kula dhewe ya ora ngerti. Wong kula mung ngawur kok. Panjenengan kudu nepati. Monggo saniki kondhanging jagat, kondhang Kabiyawara menawi Prabu Kresna kagungan putra inggih menika wanita ingkang nedeng dungkap dewasa. Namanipun Dewi Grontol. Grontol sapa? Lah sapa jenenge? Prantawati. Ah, Prantawati. Lah niku sing digayuh kalih Petro Kantong Bolong. Nek jane kula ya ora setuju. Petro kok dadi mantune Prabu Kresna. Ah saya gleleng tenan Petro. Wong Petro iki kere-kere glelenge ra jamak-jamak kok. Apa meneh nek dadi mantune ratu. Wah, wis ngeplaki sirah kula saben dina. Wis kono. Wong jaluki rokok ngarep warung ngarep kae. Monggo mengke sing bayar nggih kula ora urung. Iya, nggih ning gandeng bangane Petro niku mati merga lara ora keturutan sediane nggih. Alung panjenengan kula aturi nepati janji. Kula aturi nepati pangandikanipun Sinung Prabu Sri Bathara Kresna. Nek sampeyan ora kepareng netepi ing pangandika nuwun pangapunten kula wis dipasrahi purba asesa karo Petruk Kantong Bolong. Gong sisan gawe. Nek kowe labuh aku ya labuh tenan, Gong. Aja mung setengah-setengah, nek perlu mati diwujuti. Oke, Tru. Wong urip ki mung do antri mati kok. Karepmu piye saiki? Nek Prabu Kresna ngoncati le janji, ora ngaku tau tate janji, amuken negara Ndrawati. Oh, siap. Mula nek sampean ora ngakoni nautate sumpah kali Petruk dinten mangke kula aturi sedya jagang sing jero
beteng sing kandel. Ndarawati kula buyuki bathange gareng. Aku ngapa ta, Kang? Nang Ndarawati kula lakoni lekane. Kowe arep ngopo? Kula sajaipun kok panas krungu suarane Bagong. Dadi kepeti. Santai wae, ora usah dadak kemrungsung. Kowe mau guneman piye? Guneman nek Rantawati ora diwenehke Petruk, tak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Tegese kowe nantang karo wong Ndarawati. Ora, aku mari ngejak sekak wong Ndarawati. Jagang sing jero, beteng sing kandel, piyone ana, mentrine ana. Kan kuwi main sekak. Kapok ora kowe. Kowe kok senengane percaya banget karo Bagong. Wong Bagong ki nek omong ora iso dipercaya kok. Terus sampean kok malang kerik napa? Niatku arep nglabrak karo kowe. Lho, sampean nantang kali kula to? Lho, malah getak karo aku. Lah kula niku wong ora golek masalah kok mantan ki sirmu piye? Semangkean kowe. Dumesekno pati. Apa dianggep Bagong wedi karo kowe? Wani karo aku. Sing kandha wani sapa? Sabar sarek, lenggah sing prayogi mriki, lenggah mriki. Ngapurancang ning ngarepe ratu kok malang kerik sak penake dhewe. Ha ngono kok mboten? Ora, go tak caosi. Niki ngimpi rokok dum-duman. Kapok ora wis senjaki kalah karo Bagong. Niki niku sing nesu dudu sampeyan kudune, nek sing nesu sampeyan nek beda lakone. Sing nesu sapa? Lah sampeyan ora tau maca naskah. Niki sing nemu nesu dudu sampeyan. Sing nesu mengke ana wong sing nesu. Bagong. Nun. Yen aku arep maringake kelawan kowe, iki ana sing nglamar Rantawati. Nah iki masalahe nang kene iki lagi terurai semuanya. Sinten sing nglamar Rantawati? Durna, Bagong. Ajeng diwenehke arep diwenehke Lesmana Mandrakumara. Lesmana iki wong kentir. Lesmana iki wong peka karo dirabekke iki sing do nglamar ki do nganggo nek kentos walu gembal manyar-manyar. Jo neng dungkul wana dadi ras-ras dadi wana. Bagong, kencang Pak Papong. Kali codhe sapa sing gawe? Wong edan ngene betara-tara barang dienggo. Kene nganggo istilah, aku nek ora nganggo istilah ya rugi ya. Ngopo Begawan Durna? Kowe muni piye? Kresna aduh sari sinuwun. Lesmana wong kentir. Lesmana wong edan. Lho, kowe kok iso ngarani Lesmana kentir ki sebabe apa? Heeh, ora. Aku wis apal karo Lesmana wis suwe. Aku wis tepung karo anak Ngastina. Nek anak Ngastina kuwi pancen ratu Ngastina mung di anak siji, ning nuwun sewu, anake rada ngene. Anake rada petuk, anake rada kentir. Mula nek Sinuwun Ndarawati ngrabekke Lesmana karo Rantawati iki Sinuwun Ndarawati bakal tegel nampa kesengsarane anak, bakal tegel nyumurupi kasengsaraning anak. Mula nek Sinuwun Ndarawati maringake Rantawati, aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ora ikhlase Bagong. Mergo aku bakal kelangan kakangku ya kuwi Mas Petruk. Nek nganti ora kelakon dawuh karo Rantawati, Petruk bakal lara. Nek Petruk lara, gedene tekaning pati, aku kelangan. Nek ngono nek kene padha-padha ngarepe Rantawati. Saiki ngene wae. Digawe sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso ngalahke Begawan Durna? Bayangan Rantawati. Dadi iki. Wis gayeng iki. Siap, Reng. Oke. Ora nangis to kowe? Ora. Aku mungsuh Durna, kowe mungsuh Baladewa. Grisani wong wareg. Niki sayembara sampean. Teng pundi pamane wong neter kanthi dayan. Metu jaba. Iki kok ora nesu iki. Kepiye aku lho Durna wis dadi, Reng, ayo Reng. Digawe muntah, Reng. Carane, Reng, tak jak dialog. Oh iya. Iki sing arep nglamar Rantawati iki wong loro, sapa wae? Durna karo Prabu Baladewa. Lho, Durna karo Baladewa. Durna wis tak tantang. Monggo Durna gawe sayembara. Upama Reng, upama piye? Upama Prabu Baladewa ki ngewangi Lesmana piye? Lho, ayo aku abot Petruk. Terus. Terbuat dari kayu? Bukan. Ada rodanya? Bukan. Ditarik kuda. Udah. Ada
pengemudinya udut. Iki kok malah bedekan iki piye to iki? Iya goblok banget to iki. Maksudmu kok kita akan nesu kok malah ada kudanya nyeliprak bathukmu iki piye? Ayo radong kok ya. Ora ngerti kok ya. Sing arep lamar ki wong loro. Wong loro. Siji Durna, loro Prabu Baladewa. Reng apa? Aku wis musuh Durna nek Prabu Baladewa melu nesu piye? Wah, Prabu Ratu Mandura ki wedine mung karo aku le. Ratu Mandura ki ora wedi karo sapa-sapa ni wedine karo aku. Nek ki musuh Begawan Durna, musuh para Santa Kurawa ora wedi. Nek kono Nata Mandura Prabu Baladewa melu-melu aku tandinge iblis lanang cangkeme sapa ki muni karo. Sapa sing aran Nata Baladewa sapa? Sapa sing aran Nata Baladewa to? Diarno. Semane gawe masalah. Ayo, Reng. Kowe wis tak gaweke dalan, kowe wis sumbar ayo. Ki nek nganti kowe engko ora ono sing wani nandingi Petruk ora kelakon rabi, nek Petruk ora kelakon rabi, Petruk mati piye? Mati mbok men. Oh, tak kandhake Petruk kowe yakin kowe gong ora tumbak cucuan. Aku karo Petruk ki sayang. Wis ki muni. Para kawan. Dalem. Sing arep tak Baladewa sapa? Sing arep musuh Baladewa sapa? Sapa? Ora ono ngarwani karo Baladewa kaya. Ya Kang ya. Kita ngaku mumpung megar iki kampleng ye. Ora nangis wae. Canggeran dedet kok men nangis. Titik-titik nangis, titik nanggeran wong jajan nangis men ditukoke. Oh, anggeran wong nyumet udut nangis men disumetke. Wong kok kaya ngono lho. Ayo wis. Kula sing nantang. Lho, kowe wani karo Baladewa sing nawedeni apamu. Ngendi? Mangane wong neter kadedean. Manut. Lapangan voli yo gelem, lapangan basket yo gelem, lapangan bal-balan yo gelem. Teng pundi? Ajem lo teter kadedean sampeyan pasan bal boyong Urantawati. Urantawati dadi bojone Petruk. Mboten ngene dadi bojone sapa-sapa. Urantawati dadi bojone Swamantra Kumara. Sing kandha sapa? Sing kandha aku. Kula ora ngrentuke. Nek ora njogo ora ngopo? Lho, kula ora ngopo-ngopo. Waduh. Aduh. Iki ra dadi iki. Waduh, aku kok ya melu bunek to, Bagong. Kon sampean mboten sak mikir. Iki tak pikire mawon. Kula sing metung perkara niki. Wani ngono metu njaba. Metu njaba. Lho, ngopo nang njaba? Aduh, piye? Ora dadi mreh to. Ngono ya ora paham kok kowe. Ajak metu njaba ora gelem, nek metu jero nek ayo ta. Ngono, nek kowe ngayal kok tak glandang metu. Ayo, tanding. Lah iki piye wong nantang kok ora dirampung wis padha mlayu metu malah do tetengok. Ya alon-alon metu kok dipaksa. Ya Neng, ayo. Aku ya alon-alon. Wis ben. Aku metu karemu ora karemu. Manut karo kahanan pokoke. Wis kono padha budalono niki ngestaken dawuh. Ning aja gawe kapitunaning para kawula ya Bagong ngestaken dawuh nala garing 10 aja gawe kapitunaning para kawula ngestaken dawuh Bagong ora Durna sing maju kowe ora usah melu-melu jotosane. Oh siap. Wah entuk jago siji meneh Reng. Setyaki wonten dawuh kowe iki ngopo? Kowe iki ra entuk melu-melu kowe iki rombongane sapa? Iya rombongan Jawi. Lah kok melu jotosi karo Durna ki sirmu piye? Sengit. Ora seneng. Engko nek nganti Kurawa ngerti, Kurawa mbelani Durna, kula ora wedi ngrubut Kurawa. Yen kok Prabu Baladewa priksa, kowe didukani kok Prabu Baladewa. Nek pancen kudu ngono, kula ora wedi karo kok Prabu Baladewa. Pancen iki ngayal kok. Sakarmu arep wangi Bagong, sakarmu ora sakarmu. Ngewangi no. Wah. Neng, apa? Ngaso iki awake dhewe. Meng baitan swara iki. Ha iya. Sing temandang Ndara Sencaki. Lho. Ayo ora iso. Aku kehilangan nama. Nek nganti Ndara Sencaki musuh Prabu Baladewa, piyai sing padha mresani iki do ngenteni mengko. Jam-jam setengah 1, jam 1 kok do ngenteni gareng nek musuh Baladewa iki kahanane kepiye. Ngono. Iki mbubarke. Apa ya?
struktur. Ya wis ning ngono aku ora sida ngewangi. Wah, cangkemmu elek kok ning. Iki nek ora sida ngewangi awak dhewe iki nyambut gawe sing tenanan. Ponokawan do metu wis do metu ayo do metu. Wis do metu gak wis? Nggih, yo metu yo. Wis ra entuk rembugan nang jero. Reng ayo metu. Iya ya. Nek ora tak gusahi ndak mingar domong wae. Anggere muni domong entuk sambutan kok senenge ra jamak-jamak. Nek ora entuk sambutan kringete delewerane kok. Ngecewe. Iya. Neng iki saiki wis ora usah dadak golek sambutan. Aku metu wis viral. Wah. Sing kandha sapa? Oh, Prabu menika Nalindra kok gunemane kaya ning kampung. Aku nuruti karo Bagong iki lho. Sampun, matur nuwun Sinuwun. Yo, sing ati-ati nggih. Lah. Edian tenan. Ora tatanan. Orang ketrucut kena yo, dene yo. Wong angin kok digiring iki lho. Udawa kok mesam-mesem. Kula menika menawi weruh polaipun Bagong menika rasane raosipun kepengin gajul ning kok aneh. Wong kok kaya ngono. Lho nika. Wong edan iki ndodhok ning kono kae. Setyaki Wonten timbalan. budana kang padha seba ingsun kondur ngedhaton mriki ngestaken dawuh. Sayeptine ingsun lagi bingung perkawis. Udawa tulung kae tendangan kono kok kae. Ngapae? Jare arep metu isih ngadeg nang kono. Iki nang nggo mlaku matal-matal ya. Budana kang padha sepa Nggih, ngestaken dawuh. Wonten napa paduka kula wau maring dawuh. Bilih paduka sajaipun nendheng Sunggawa. Pusaka Ndarawati oncak. Pusaka Ndarawati oncak. Iya. Senjata cakra ilang saka pagedokaning pusaka. Bagong tak kon lunga apa kowe isih? Isih krungu suarane. Nun ngapunten kula sinuwun. Udawa. Nggih. Nyun pangapunten. Budana kang padha seba ingsun kondur ngedhaten kula ngestaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Angisan le. Iki mesti bakal dadi perang gedhe. Mergo kowe nantang Begawan Durna, aku nantang karo Sinuwun Prabu Mandura. Wis rasa kuwatir. Bangan awak dhewe kelangan Petruk. Ha iya. Awak dhewe luwung baya budidaya piye carane supaya iso mboyong Dewi Werantawati. Ha wis bener. Ning Kurawa wis mlaku baris rantak-rantak. Kok sike iso uga kula wae ngarep upacara? Ora. Baris kok mengarep upacara iki dinane ora Senin kok upacara. Sesuk-esuk ki Senin. Nah iya. Pak Pethuke ya, Neng. Hati-hati ya nganu wer. Ora kira. Kowe ngono aku duwer kok. Yes ngati-hati ya, Gong. Pangestumu tak jaluk, kowe wong tuwa ngasuh wae ra samta marmo. Iya, Bagong. Aku sing goleki karo kowe. Nemput ketemu Manut tak bondo, tau tak krincung sikilmu. Didhawuhi dening Bapa Penemban Durna kinen ngundurake kowe aja nganti pisan-pisan mboyong lawan Dewi Werantawati. Ngerti yo, Dewi Werantawati bakal didhawuh dening ya kuwi anakku Lesmana Mandra Kumara. semanten ugi kula, Ndara. Nek nganti kula wangsul gagal mboyong Dewi Werantawati, kula kelangan Petruk. Mula mbangane Petruk mati, mongko Petruk menika rol-role Panakawan. Petruk niku anake bapak, nek Petruk mati bapak sedih. Nek bapak kula sedih, wong sedih niku mesti kencokan penyakit. Nek bapak kula sedih kencokan penyakit, bapak kula lara. Nek bapak wong lara niku kembange mati. Petruk mati, bapak sedih, lara, mati. Wah, ya iso tumpes kelor. Mula mbangane Petruk mati, luwung kula mawon sing kudu iso budidaya ngalahke Kurawa. Lho, Wani karo Kartomarma. sing tak wedeni apa?
Wani aja lingkuh ning ngisor. Ayo ngadeg padha karo Kartomarma. Nandhakin pancen kowe sewani karo Kartomarma. Kula teng ngisor ngono. Sebab apa? Kula seneng teng ngisor. Pun kula teng mriki mawon. Wangkal karo Kartomarma candak. Siramu tak jebleske lemah, pecah dadi loro. Weh, wonge akeh kok mung dadi loro. Deke pirang-pirang men adil. Wah, kowe iki geneman cara apa? Cara wong. Kene marganing patimu Pangga tak ayoni. Lagi kore tak suwuk. mula aja ngawur. Lah ngawur piye wong kadane suasanane kudu suwuk apa ndak ngenteni. Nane na rebo docong lu mayu mungkur. Bagong kowe tak tulungi. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Den. Padha-padha. Kok sampean peduli kali kula? Sing sae niku sampean peduli kali bencana mboten kali kula. Bagong, Nun, aku ra mentolo yen to kowe diajar para sata Kurawa. Iki mau kowe dikapaki karo Kartomarma. rek ae nggih kaya arwani ning jebana pancen rani wong kalah. Diantem banting duncalke kula wis matek. Nek nganti tiba teng aspalan mesti babak bundas kula. Untung wonten sampean. Bagong, Nun, tahe wangi. Lek kungi wangi iki ndelik-ndelik. nggih. Aja nganti konangan Koko Prabu Ndrawati. Yen konangan aku didukani. Pun mengkene wonten dukane Sinuwun Ndrawati aku sing tanggung jawab. Kowe wani karo Sinuwun Ndrawati. Mboten perkara wani, mengke kula sing ngomongan. Kula nek alasan niku pinter. Meniku tagih utang bola-bali wae iso alasan. Pamane ming matur Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Yen ngono-ngono aku didukani kowe sing alasan. Siap. Kula sing maju. Ya, Bagong. Nggih. Ki mak pletok. Kontrole sing kene ana sing rusak iki. Iki lho. Ada kandhane ngayal. Malah nyekek ngeguyu aku. Iya. Pun tindak mriko. Iya, Bagong. Kartomarma mundur. Ih, popo nembang. Ing ngatasé musuh Bagong kok kalah. Kok iki derajate kadang nonton aku dadi musuh Bagong kalah ki piye? Mboten Bagong yang majeng. Lho sapa? Setyaki. Setyaki. Ih, kasinggihan. Setyaki ngamuk punggung. Sajaipun Setyaki mboten mentolo nyumurpi Bagong dipun kroyok dening para sata Kurawa. Dumunten piyambakipun tumandang karya Kurawa bubar mawut boten kanten-kantenan. Lah kok dadi Setyaki melu-melu ngelang karo Bagong iki piye? Wong Ndrawati iki ngerti adil apa ora? Padha-padha mboyong Dewi Wrantawati aku Setyaki ngelang karo si Bagong iki karepe kepiye? Kula semanggaken Bapak Penemban. Kula semanggaken. Nyatanipun Setyaki nggih ngamuk. Surtayu. Inggih. Kaya diamuk Setyaki. Sami mawon kaliyan pun Kartomarma. Kula dipun amuk kaliyan pun Setyaki. Kula semanggaken. Terus sasana kok maju dhisik. Baik, lekae yo mendang paripurna. Ndang rampung lho iso ngrangket Bagong jebulane yo. Bagong diwangi Setyaki. Cacili nek tumandang, jeblas-jebles. Kula semanggaken Bapak Penemban. Kula semanggaken kula mboten iso mungsuh Bagong merkono pepalange Setyaki. Oh, kuku karepe dhewe manus maning jajaran. Ya, nadyan kowe dewangi Setyaki apa kira-kira Setyaki? Wani nandi kridaning. Oh, nuwun sewu, Ger. Kula ingkang sowan anak Prabu. Oh, dulu. Inggih. Sampeyan kok mundur niku lho. Oh, inggih kula ingkang badhe munjul sopatung anak Prabu Baladewa. Jebul pinanggipun tiyang Ndrawati menika mboten adil. Lho, mboten adil kados pundi? Nyatanipun Kurawa majeng badhe nyepeng dhateng pun Bagong. Bubar sanganing para sata Kurawa bubar maut. Lungsung puyang numbuk bentus. Mboten wonten kaliyan Bagong. Lho, ing atase Kurawa kok kalah karo Bagong ini lho. Wedine mrene. Jalanane napa? Oh, kula nuwun pangapunten. Nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Ingkang perang menika sanes Bagong. Lho, sing perang dudu Bagong lho sapa sing perang? Ingkang perang menika Setyaki. Bagong dipun rencangi Setyaki. Lho. Dewi Prabu Ndrawati ora elek karo Setyaki. Jenenge wong Ndrawati ora adil. Setyaki
Aku le wangi cukup semene wae. Waduh. Lek golek tenaga kangelan nek sampean mboten ngewangi. Bagong. Nun. Sing maju dudu Kurawa meneh. Sop. Mongko nggawa Kyai Nenggala. Sumbar-sumbar yen Setyaki ngewangi Bagong, kok ora Mandura ngewangi Kurawa. Saiki wis maju ning Pabaratan nggawa Kyai Nenggala. Sampeyan wedi. Ora wedi ning aku wedi yen didukani kok Prabu Ndarawati. Aku engko sing ngomong. Tenang to. Iki ana MC-ne. Rasa kuwatir, aku engko sing ngomong Prabu Kresna. Nek Prabu Kresna pancen arep nyalahke karo sampean. Sampean bener. Sampeyan iku mbelani kalih kula. Kula wong ringkih, kula wong cilik, kula wong bodho, kula mung kawula. Nek kira-kira jeng dikeroyok Kurawa sampeyan duwe rasa mbelani niku tukul saka jiwa kasatriya sampeyan. Iya, Nggih. Nek rasa wedi. Mungsuh Nenggala wedi. Nenggala pusaka ampuh. Gunane apa Setyaki duwe gata wesi kuning? Jupo. Tantang Baladewa Nenggala karo gata wesi kuning menang endi? Ngono. Engko meng ngono kok mundur. Wah, dipisi presane bae akeh. Isin Setyaki Senopati Ndarawati kok wedi karo Nenggala. Gata wesi kuning diturun Nenggala kira-kira menang endi? Men disekseni piye akeh. Ngono Bagong. Iki nek ngene iki aku kudu cepak-cepak mulih iki. Engko nek nganti aku didukani Sinuwun Ndarawati ra iso omong aku. Mongko kae gawa gada wesi kuning karo Nenggala. Wah, pecukan gada wesi kuning ditu karo Nenggala pusaka ampuh. Duer. Sinuwun Ndarawati cara. Eneng apa Setyaki? Reng, Ngapa? montore juga saka parkiran. Iya. Ayo mulai. Iki selah-selane angel. Mulai ya siap-siap mulai saiki le iso mangkat engko sore. Wah, kowe wis nggo kendaraan ya bosok. Oh, tekan kono-kono. Ayo arek ki wong seneng-seneng kaya gong ora. Wis ayo. Iki mulai. Ora usah mulai. Iki ora tanggung jawab nek mulai. Ditonton sik piye menang sapa? Alah dile aja-aja nggo gata wesi kuning. Engko nek Sinuwun Ndarawati tekan kene ora masalah wis to. Sinuwun Ndarawati ki wong arif, wong bijaksana. Ning Paramatan Agama Negara Ndarawati mau kowe ra wis matur karo aku, kok Prabu kula badhe ngrencangi Bagong aja. Iki dudu perkaramu, iki perkarane Bagong karo Kurawa. Lah kok kowe mbadal, kowe nerajang pawareng nata Ndarawati? Malah kowe ngligo Kyai Gata Wesi Kuning. Meh wae didu karo Kyai Nenggala. Lah ya kuwi, Kadang-kadangane ngeyel Setyaki. Iki perkarane Kurawa karo Bagong kok. Begawan Durna wadul karo aku yen Kurawa bubar ora karu-karuan mergo diajar diamuk karo Setyaki. Mula pun Kakang ora trima. Pun Kakang ngigo Kyai Nenggala niatku bakal ngagar-agari karo Bagong. Lah kok dipethuk Setyaki nggo Gata Wesi Kuning. Setyaki, wonten timbalan. karepmu piye to? Kula dipun kengken. Lho. Sing ngomong sapa? Bagong Bagong kongkonan kowe nyuwun tulung kaliyan kula supados kula ngunduraken Kurawa. bila caidan tenan kok. Bagong ngenteni. Hi. Bagong, Nun, tanggung jawab. karo sapa? Sinuwun Ndarawati. Beres ngakulono aku. Saiki kon mrono. Iki lagi perlu ya, saya tak tanda tangan sih. Tanda tangan apa? Mbok iki sak tanda tangan iki apa iki ya rundeng. Ayo mrono, bareng aku ora gelem tak ketak sirahmu. Ah, santai-santai wis kono dhisik. Ngrono. Heeh. Nggih. Anggere ora ini aku didukani kok Prabu wis tak ajar. Nggih, nggih. Endi? Mangkru mbiyen. Edan timbali ratu kok semoyo. Bagong. Bagong, Nun. Rene. Pripun? Kowe iki kok edan to? Lah sebabe Sing ngakon Setyaki ngajar Kurawa sapa? mboten nonton. Aja edan. Kowe iki ngapa ta kowe iki? Kosike santai wae, iki kok ki tronjonge tekan kono. Ndak sak kuwatir. Kok muni mboten nonton? Awal kata-kata kudu ngono. Santai lho. Lah kok dadi Setyaki omong nek kowe sing ngakon. Ah, niku sejarahe ngeten kula critani. Ampun suriyen.
kula diajar Kartomarma. Iya. Candak Kartomarma duncalke le Kartomarma. Dislametke Ndara Sencaki. Ndara Sencaki nyelametke kula. Kula kontal kudune tiba teng aspal napa teng watu pecah sirah kula. Kali Ndara Sencaki disaut cek didhukke alon-alon. Terus suwuk gamelane. Terus kula rangkulan karo Setyaki. Matur nuwun nggih, Den. Padha-padha ngoten. Kok sampean sayang kali kula? Aku ra ketang sithik tau tati tok udang tok omong kok, Gong. Berarti sampean tresno kali kula, tresno. Nek kula lara, aku melu lara. Nek kula mati, aku layat. Ngoten niku. Sing muni ngono niki Ndara Setyaki. Nek kula dijotosi wong sampean weruh niku kira-kira ati sampean pripun? Aku ora mentolo. Padahal kula dijotosi Kartomarma. Lenggah. Bagong tak aturi. Apa jeneng kuwi? Ngaso. Kula tak ajari. Ngoten niku sejarahe. Lah tegese Setyaki Wonten dawuh. kowe ora dikon Bagong. Gong mbok tanggung jawab. Iki kok tekan kono, santai wae to. Lagi tak rembug. Saniki kula tak takon karo sampean. Iya. Nek Setyaki duwe rasa welas kali kula kleru. Lho, Ora wong Setyaki kuwi tau tate tok udang, tau tate tok mong ora ketemu sedina. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngeman kali nyawa kula kleru. Ora. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngewangi kula mongko kula dijotosi wong. Ya kuwi Kartomarma. Napa Setyaki kleru? Ora. Lah ya wis. Ora kleru kabeh kok sampean niku. Kuwi lak dalah edan iki. Ora edan iki asli. matur nuwun Bagong. Padha-padha. Santai mawon. Iya. Kok ora Bu? Piye? Kula nuwun sewu, kula ingkang nyunaken pangapura. Lho, linggo ngapur to. Iki minggat to. Oh ya omong kok ya. Nuwun mapunten menawi Setyaki nggadahi krekat lan karakat kados mekaten menika. Namunipun ra inggih memper to Prabu. Lho mesti Setyaki ngitung-ngitung. Kurawa tekan mriki sing gawa aku ing ngembeta panci panjenengan. Ning nek Kurawa didhawuhi karo Begawan Durna kon njotosi Bagong menika napa ya memper. Lah Bagong menika namung ijen kaliyan Gareng, mongko Gareng awakipun kados mekaten menika. Tangane cekot sikile bejing mripate kira kon perang. Ampun rasane Gareng. Gareng nek dinake mripate cekot, sikile bejing tangane cekot nu nangis. Oh lho jaluk ngapura. Wah, wis santai Reng. Ndara Kresna ketrucut kok. Arep mulai wae aku kok. Bar iki mulai bar iki ya. Menika kula suwun sewu, menapa inggih? Menapa semanten ugi kula nggih ngaten menika? Iya, Bagong, aku ora bakal bola-bali. Kurantawati matur karo anakku Kanjeng Rama, yen to nyuwun pamit durung. Baladewa iki. Wong kowe kok kaya Prabu Baladewa, Gareng kon mrene. Apa? Timbali Ndara Kresna. Nah, ini komplit aku le dawuh ora kepenak to. Kok suwe men ra teka-teka? Sikile niku becik. Dadi nek mlaku niku suwe. Duh keseron aku mesti krungu kan. Anggere diecele cacat nangis lara-lara. Lah. Kowe baliyo, nggih. Omong karo Petruk, nggih. Petruk bakal tak wengku dadi mantuku netepi janjiku, nggih. Nek ya Petruk kudu iso ngaturake senjata cakra. Waduh. Lelang dek kapan e? Wis ora perkara kowe prilang dek kapan ora sedak takon werna-werna. Mergo aku wis ngerti ukaramu kaya ngapa kuwi aku wis ngerti. Kowe iki mung senengane guyon sembur-sembur adas. Iya ta? Nggih. Nek nggih nyuwun prisa mergo hitungan Jawa niku iso mbok menawa kula iso ngitung Jawa. Ilange nek ora karo dikliya dina. Anggara kasih, anggara wis tembung anggrek. Kasih iki cinta. Cinta sejati memberi bunga anggrek. Ngapa iki ra ngomongke kowe lho? Ora. Wis kono omong. Nek Petruk ngaturake senjata cakra, Petruk bakal tak pek mantu. Nek ora ya wis. Ora bakal tak pek mantu kaya janjiku.
Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing hati-hati. Lo tak wangsul tak ketemu Ali Petro tak omong apa anane Ali Petro. Iya sing hati-hati nggih sembah nuwun. Lo nyuwun pamit sinuwun. Iya sing hati mbok garek iki digendong. Ampun dirasani to. Iya ya. Lali aku. Sampun lo tak ampun wangsul ketemu Ali Petro tak ngomongke apa anane. Iya Bagong sing hati-hati aja nekuk penjalin bali mawur aja Ngastina. Nggih. Semono uga Gareng lan Bagong ingkang diutus kelawan Petro. Nggih. Ning aja nganti kendung nggonmu ngrondani kana negara Indrawati pagrana ingkang bibit aja nganti ana ingkang maraja saka sela-selaning Garu Nggih, wis tak kendhang. pun kakang bakal nunggone ning Praja Indrawati sapa ingkang bakal iso ngaturake kunduring senjata cakra ya Kyai Cakra Basara bakal tak paringi triman ya kuwi Atmajaku Dewi Wrantawati Lho wis tak kendhang monggo kok ora bulo dherekaken. ayo sedherek Dimas kadhahipun kakang Gapurci